Boy. Ah. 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 Engkang naga ngebate kangira rikala nira oni krara makiki anku mambang katon kumlayang wis anyama nampa kikir manaut sigraha marang risang bayu Bojleng iblis laknat jek-jekan ana pawongan gedhe dhuwur bagus ngejo antah ngusak ngasik kalas tribasara sapa e wah suarane kaya gluduk parat Satria Panenggak Panduraden Bratasena. Boy! Bratasena. Iya. Bali kowe sapa? Kepongke sing mbawreksa Lastri Basara. Rukmaka, aku adine Rukmakala. Menika apa Satria Panenggak Pandha Bratasena? Lumebu ana wana Tribasara ngusah ngasih kahanan alas Tribasara. Teka gorene aku arep golek kayu gung susing angin rene kojalmu. Kowe ngerti papane kayu gung susing angin apa ora? Piye? Kowe ngerti kayu gung susing angin apa ora? Piye karepe piye? Aku ora ngerti. Bratasena. Ning kene ora ana kayu gung, ning kene ana buta loro. Kowe miliha. Tak pangan sik apa dipangan kakangku Rukmaka sik? Nek sing mangan aku biasane nggur 15 menit. Nek kakangku Rukmaka ki biasane suwi sebab dheke nganggo pil biru. Aku nek mangan rada suwi. Ayo milih tak pangan sik apa dipangan adikku. Aku nek mangan cah gedhe dhuwur ngene iki tak wiwiti saka isor sik Kak. Saka isor terus mendhuwur. Ayo, wak gelem tak pangan apa ora? Ibarate cacing kae kepidak mesti kogel panganan Bratasena yen kowe iso mangan Bratasena wareg selawas murip parat sumbarmu kaya ngabangke kuping parat Bratasena yen kowe golek kayu gung